sepirek gak ada uang. Aku tak ngerti ada bakat terpendamku yang ini. Tes. Bangalanku ada lima, rupa-rupa warnanya dor. Kok wis dor sih? Oh no. Tuh, lali lirik aku. Gak bakat aku jadi penyanyi rek aku. Gambar pedang tok ini. Ada tambahan iki. Maling iki. Lo. Kon mana? Iya aku bos. Nyonya. Lalu, si dendam tambah aku. Gak dendam. Perane aku ngelai pean ya. Iya, ustaz. Uang nak dendam aku lebih tolong dia aku kayu lo. Sini ni malaikat. Malaikat siapa? Di sono malaikat. apa jenenge? Bicara. Wes pensiun tak tadi preman? Wes. Cekai orang jamau pensiun. Lah saya kerja apa? Mali. Aduh, bodoh ae ambek preman ini. Sejul, sejene. Kok aku maling gak percaya sih? Oh iya, pinter. Maling berdasi iku ngrugekno masyarakat, ngrugekno negara. Sip. Yahoo! Sip, pinter. Enak ada di maling. Enak nek gak konangan wong. Podem dicuk. Melo kok aku. Delaman sik ngono. Maling ade gak lamaran. Sedek we. Soro sih. Gak soro, gampang. Duk barang. Didol cai. Wah. Ya wis aku melo yo. Aku sing dadi bos tapi. Oh ya wis, saiki wis pen saiki dadi bos wis gak apa wis. Yo. Yo, saiki dadi bos kiu. Ayo, traksi. Oke. Ayo, sing pinter. Iya, bos kiu. Barang berharga. Apa bos? Iku lho. Oh iya yo. Oh no. Wis ya. Wis, tak manung. Yo sip. Oke. Ayo golek mana? Oke, ayo. Enak yo boyo, tadi maling. Ya yo. Enak ya, aku dari bos ya enak. Ya enak wis. Mari karin jopo tok, wis oleh hasil. Ya iya lho. Bos. Apa? Ono kon mana bos? Di iku. Ayo bos. Sikat wis. Wis ayo. Irek. Bruh. Iya, Irek. Kok dicerito? Wingi lho. Debat PSSI jilid 3. Pala yo sing ngono-ngono ae. Oh no. Guys. Jono guys. Iya, ayo. Kan gue iku lah, perban. Duwe, gak apa? Dikemetan, adik. Bruh. Aduh. Ini kenapa? Kenapa? Iya lah. Enak zaman gue biar bisa kumpul-kumpul ngobrol-ngobrol bareng. Cepi. Enak main iklan lo ini gelo. Soro-soro. Aduh. Pengen bisa nyupir kan? Gak iso! Biasa juga udah oke lah gue. Jangan, ayo! Jangan kota! Oke! Iki lho! Ini dundung iki lah po! Cik romantis bos! Kayak ngomong nih gue! Mas aku jomblo ya kak? Ambil apa kamu? Eh, apa? Gak apa sih, aku pinggir tuh no. Wah, lama ini! Cici, loro telu. Oh no. Pelan-pelan, Oval. Kondi. Aku iki wong lek ngarepmu. Waduh, bos. Keruan iki, bos. Apa keruan iku? Konangan iki lho. Ketahuan. Konangan. Oh, lek kabeh bosomu. Kaya hubunganku karo DE. Iku lho, ngarep iku lho. Yo wis,
Siap lah nyata mau sekap serok melayu. Siap lah mana? Aduh bos, bos, kok nangan nih bos? Tenang ya, aja berjalan kamu ter. Kabeh iki padha-padha mlaku iki Allah. Iya, Mas. Ayo ndonga sik. Jen ben aman. Ayo ndonga, Mas. Iya. Ket mangka direk. Oh no. Jangan dewe-dewe. Tak mulai. Temen nang kene ae. Iya. Ayo dewani. Iya, bro. Ire. Ora umong. Kit mana aku iki golek umong. Maksudku maling. Dasya tak gak iki. Bro. Yo bos, kamu gak ono apa-apa. Kamu gak ono negara. Gak ngerti dewani. Ayo melayu. Posisi musik yang kita peti lo, gue apa nape? Ya lali, gue mau alasan gue. Tapi kamu, kira-kira ini lo, hari pengen mangko yang maling temen. Angel bos. Oh no. Bos, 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 kira kono. Bruh. Kari bos? Hah? Apa? Oh, untung ae. Lah yo bos, Mang. Anu lah disayang wong akeh iki, Mang, rek. Bro. Oh, asik dikepuki masa. Iya, Mas, kudu ngono. Kliru rampe. Ngurung kale 80 juta iki. Apa opo? Ana ana sitok sih. Kono, Mang. Oh, iya bos, lali bos. Iki tak gawe iki lho. Barang bukan, bukan. Endi, Mang? Endi iku? Nah, iki lho barang berharga, bos. No. Ini sih. Ola HP sih. Iku berharga, bos. Oh no. Negara gunulmu iki sempak. Bos loro. Mana buah ini iki? Kuploi sempak. Wes. Itu seluruh ada. Suun Tulur Komedi Kampung wis delok video-video awak dhewe. Sing wis subscribe matur suwun sing akeh. Sing durung subscribe nanti subscribe gratis 100%. Sapi bosan bang sapi. Kejahatan ono iku gak mergo niatan teko pelaku nih, tapi mergo ono kesempatan. Hati-hati terus dulur, ambil di joko hati nih. Ojo sembrono ndele barang. Waspadalah, waspadalah, waspadalah. Siap, grup. Bubar barisan, jalan.